keren nemen ki ya, pantulan cahaya nih. Maksud lempeng omon, kota si mereng. Iya, iya kok ngonong deh ya, kan ngonong kan lempeng. Pantulan apa? Entol, oh kue kon, kaya nih sana kon kue pantulan kak, waton orang kon. Iya kon, kue kue pantulan kue. Kue nang pantulan kue kue. Iya ciling cilik men kue. Kain kan anu kan keruak kan? Iya. Bunderane keruak kan? Iya, iya. Iya kan keruak? Iya kan? Iya. Tapi nang pantulane kuwi. Iya, katon ya. Katon kae. Kan keruak kan wis keruak kamene ngono. Ah, iya, iya kuwi pantulane kuwi. Dongen kan bunder. Dongen.